Kang Bihi. Iya malah Kang Dede, Kang Dede Bihi. Pamungkasan ya. Kang Dede nangapa menang-menang wong pagel lati wong demen pengen kelakon muji awan lan bengi karo kelang Maha Suci. Kang Dede, oh Kang Dede, nangapa meneng-meneng bae. Dede Bihi yang punya Ramanada. Dede Bihi yang punya Ramanada. Terima kasih Dede Bihi Adidi.